pertama kalinya bikin bumbu sate dan tidak mengecewakan dong hasilnya. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Sing do takon enak acara opo Mbak Lili? Tak jawab yo, iki ki ora enak acara opo-opo, yo gur arak masak-masak wae dimaem bareng. Kebetulan kan Mas iki mantuk, dadi mumpung brayat iki ngumpul, dadi yo makan-makan ngono lho dulur. Lagi sadar kira-kira enek sing ngameti ora ya? Mbak Lili ketok pucet banget, mergane lali ora nganggo gincu. Iki ning omahe Simbok ya dulur. Tenang, arep ketoke pucet tapi semangatku membara ya dulur. Iki pertamane aku nggawe bumbu sate, terus arep nggawe bumbu tongseng. Terus iki sing arep digawe sate, tak buntel nganggo godhong kates. Jare sih men marai empuk, ya mari kita buktikan ya dulur. Sepurane ya dulur, nek video niki meluncat rono meluncat rene, mergane iki ning dimasak yo akeh, masake bareng-bareng, dadi yo nyekel rono, nyekel irene. Jan iki nek pas lagi ana acara masak-masak bareng-bareng ngene iki, video niki malah meluncat rono meluncat rene, ora genah aku dhewe yo judeg, tapi nek ora tak rekam, lah aku yo ora enek sing tak posting to dulur. Setelah dimarinasi, didiamkan selama 30 menit, kayak lagi ditusui. Iki sing nusuki mbakku karo budeku. Kira-kira satene enak ora ya dulur? Alet apa ora ya? Jal nek wis dibakar ngene iki lho, kok dibakar toh? Dipanggang. Wis apalah jenenge iki sing manggang masku karo bojoku, hasile empuk, enak dulur.